Iki saumpama yo Kang. Yo saumpama ade dadi wong sugih, wong sukses lah kuwi oke. Cita-citaku yo pengen nyenengne anak bojoku. Sampai duwe cita-cita ora? Jan mesti rapi loro aku. Loh. Sampai kok malah pengen duwe bojo loro ki piye? Aku mesakne soalnya rong wedok. Lah kok mesakne piye to, Kang? Lah tak tinggali mancing terus dhewe ning omahne kan yo mesakne to, telo dhewe. Iya. Dipikir-pikir ya bener omonganmu. Maksudku ngono, aku iki mek ngrenak-ngrenakne wong wedok. Lah kok iso ngrenah-ngrenahne wong wedok iki piye karepmu? Lu masak-masak barang kuwi kan anak sing ngancani. Iya, Kang, aku wis paham karepmu. Ana iki runtang-runtung cah loro iki rukun ngono. Apik kuwi Kang cita-citamu. Jarang lho wong lanang duwe pemikiran ngono kuwi. Niate iki lho apik. Ben duwe kanca. Yo, wis paham aku.